tak kaya putu para griting turangga hesti akata ingkang waja lelayu sepi Ndara Anoman ya Pedro waduh Ndara Senggono ya Bagong jenengan dugi mriki peteng ya samangku aku diutus dening ramamu ki Semar Badarmaya supaya gampang iku utawa memanuki marang lakuning bentuk garing kang satu Bagong lumarak mring negara Wastina yen ana sambi kalane bersih ana alangane Anoman ing minangka dadyasana ngayomi marang keselamataning Petro Raden matur nuwun nggih Gus dina samangke Petro badhe dipun jahi dening wadyabala segelar sepapan lan umbahe nganti kaya jati ngarang nika kae sapa Petro wadyabalanipun jati sampurna pendhita anyar sing jahe ngetokke piwulang-piwulang sing sesat mosok Semar arep dipateni kula anake aneh mboten nrimake lek mung pendhitane ijen padha ijen Petruk wanining mriku kancane oke Gus ya aja kuwatir perkara wadyabala sing tak sawang sok kene pati ngurut kae mangko aku sing nyingkirke aku sing ora marek barisan sampun ngantos slendro raosipun nggih Den dinten samangke mangsa bodho ya wadyabalane tak singgirke nek nganti penemban Begawan Songo jati sampurna sing maju kowe sing nandi nggih mang singgirke wadyabalane mangke pendhitane sing ayahe kula ya Angget gayung gekono nenggih nenggih trisang Rama daya pati ono yaksa agung kang ramane mamane ana taksi lampu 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 Wah, anti lampu sih. Gerak kita blas ya. Apa iki? Ini sih dek kita iki. Ya, langsung. Kita kan ke Banyuwangi juga toh? Dalam ke Banyuwangi juga? Iya, iya langsung ki. Langsung ke Banyuwangi. Sama kawan. Ya, baik aku, baik job. Langsung ke Banyuwangi malam hari ini. Ayo lah yuk. Kita